Malah saiki wis ilang jempole. Wedhus 3 juta ora dituku. Montore rega 30 juta. Terus pokoknya di atas 10 juta nggih. Jadi ngerti pikir-pikir motor karo wedhus larang pundi nggih. Ya larang wedhus kok. Larang wedhus ora ketuku. Motor karo wedhus malah larang wedhus. Larang wedhus iku. Waladun solihun yadmulahu. Anak sing iso junjung dhuwur mendem jero. Jadi sanani niki pun leres niki Pak Kuat. DKI mugi-mugi ngilangi sukertane anak, sukertane awak. Allahumma amin. Soale nopo? Anak sing ngurung DKI cara motornya kayak motor sing ora dipajeki, Pak. Balap. Motor balem. Anak ya bisa jadi bocah sing Balap. ya balem wong tuane be. Balap. Nah, sing gawe balem nyuwun sewune bisa-bisa anak balem sing gawe balem apa anaknya apa wong tuane? Wong tuane. Wong digawe balem kok. Uriman. Dan nyuwun sewu. Ya niku motor sing boten dipajek kaya anak sing ora dikekai milo kati mekaten. Al-hulamu murtahinun bi haqiqatihi bayar. Soale kekah niku hukumnya wajib bagi wong sing mampu, Pak. Sunat wong sing boten. Ning bicara wedhus lah jaman seniki apa iya ingane. Kene ora mampu ya boten bakalan lah nggih. Wong wedhus ya regane Larang. lah ora lah. Jaman siki mari murah-murah ya pokoknya sing wis dek lama. Asli tengah ngono Wis si nomor kaping ngasar waladun solihun yadnulahu. Mugi-mugi barokai datang tiang sepahipun. Amin Allahumma. Amin. Nikmat ingkang kita tampi sesarengan ikroron bilisan bikaulina tahmid hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillah. Rahmat sholawat wassalamipun Allah. Mugi tetap katur kunjungan dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafaatuhu min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bahayane anak sing ora dinakikoi. Mboten bahayane wonten. Laisa lahu biruhil qulub. Mboten nyambung rasane ngati kali wong tua, Pak. Aja kaget angger anak dikongkon angel. Aja kaget angger anak wani sembrang karo wong tuane. Titeni ki anu balem apa udu ya? Balap kena. Kira-kira anak balem udu ya? Nah ora dipajek leres. Bicara kepenake matur ya kayane iku anu balem ora dipajek. Tapi ngerti ngakikoi insyaallah. Laisa lahu birohil qulub. Anak sing boten dingakikoi anak balem ora dibayar pajak ke rasane ngati boten nyambung kali wong tua, Pak. Wis diangen dewek-dewek diangen anak. Iya sih. Wis diangen anak. Niki tugi tengaring niku tok mandan. Laisa lahu bidunga il barokah. Bahayane anak sing baleng sing ora dibayar pajeke boten dingakikoi dongane niku dipiring nang Gusti Allah tapi boten diijabah. Ora digobreng lah. Jadi dongane anak sing ora dikekai walaupun dina-dina matur teng pangeran Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah kula nyuwun ngapura sekatae dosa kula lan dosane sareng Allahumma firli sedaya
warhamhuma kama rabbayani warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah kula nyuwun ngapura sedaya dosa kula lan dosane kula umat Islam sepindah kali sarang Allahumma ghfirli tolong bebasnya warhamhuma warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah kula nyuwun ngapura sekacahe dosa kula lan dosane yang sepuh kula umat Islam sedoyo. Awang wong bumi langit durung dumati sadurunge ana bakale manungsa wis pinasti bilahine jeneng gome ora ditaku. Lasmi siapa? Ojo sira ngudi tuwuh ya sira wis penaste. Gome wis ngatuk gome ya. Gome ben Jam pinten sih? Jam pinten sih, Bos? Jam 11. Iki dela-dela maning marang hamur baing jagat. Turkan moho lohor dawa pendek loro pejah iya sira wis pinasti wiwitan lawan bongkas dongane anak sing ora dikekahi niki mandeg nang alam baina wa baina. Cara Jawane awang uwung nang awang-awang mereka dipireng ke Gusti Allah tapi dereng diijabah. Eman-eman apa mboten? Saking pentingnya kayak acara zaman gemien diana calon pengantin lanang saran cara mriki saran apa-apa? Cara gen kula saran. Pengantin lanang saran menggone calon pengantin wedon mesti ana badote. Ayo niku. Niki boten. Ya siki kan diganti duit, kurang entok-entok ben, kurang entok-entok wedhus kaduan diganti duit karepe yang men calon mertua tuku. Soale kuwatir mbok nganti calon bojoku urung di KKI, milu mesti cara zaman biyen anak wedhus anak badote. Iku pimulang. Pitik siapa? Sampai kali biar gue disaran pitik tuku anak badote. Ora ya lah. Si genah. Tidak mencucuk. Yo sing dikekahi bojone, tapi kaline ora komen. Kali penjujuk kecil nih. Itu menunjukkan betapa pentingnya ngapiko keka. Nyambung rohul qulub rasane ngati anak kali wong tuane bahkan dongane anak ke wong tua wong anu pun dibayar pun dipajak insyaallah dugi ngarsane Gusti Allah. Manfaate ke kasih nomor 3 benjang nyuwun sewune umpami wong tua kok hisabe teng neraka saged ditulungi tengaring anak nalikane anak teng suwarga saged nanti tiang sepuhe asal pun dibayar KKE.
Bu, jal dia ngenangan. Anak sing urung DKI. Pagar terus dijor apa dikodoni? Ayo jor apa kodoni? Sing kena jor apa kodoni? Jor. Kayak penting nama mboten? Penting. Ning eman-eman ora? Maneman. Kuriman. Wis tekan eman-eman ya masyaallah. Apa meneh kon tuku padahal duwe wong anu ingon. Wong nyuwun sewune tuku sing rega cilikan sing cilikan kan mboten larang-larang banget, dingu setahun bea. Gede kena GGK nggih. Asal-asal niat lah oleh pitulunge Gusti. Soale bahaya niku wau. Perkara sing gangsal. Maduwu mubin. Anak iso wisane mungsuhan karo wong tua. Auladukum fitnatun. Mirang-mirang wong tua. Oh. Ora kelingan kowe turi putune. Putune sapa? Kuriman. Putune bae lah ya. Kowe turi putune. Bae, mbahmu turi wis mangkat. Haji. Kalau wis mangkat haji wis umroh barang kok. Mirang-mirang nah. Bae. Ya, kemudian si wong nyonganane kaya iki lah dia ngenangan. Anaknya siapa sih dong anaknya? Keri yang memper agi yang baik wis. Haji. Nah, ini wong biyen nang areng kaki keri urung di. Contoh niki contoh. Artinya pentingnya kayak niku men buka berkah sareng-sareng ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sepidah malih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin amin ya rabbal alamin. Boten dadi mungsuhe wong tua antara wong tua kali anak boten mungsuhan ngoten nggih. Boten fitnah gawe wirange wong tua. Ya agak ora soleh ya bisa abror lah. Abror niku iso bagusi derajate wong tua. Ya seora-orane zinatul hayat. Jadi kebanggaan kenanggo pepaes nang wong tuane mambet marem rasane walaupun jane ya ora diwai apa-apane kaya niku nggih. Angger wong tua sing sugih ya iya anake dadi ratu nggih. Wong tuane sugih anake ya dadi ratu, apa-apa dituku kan kaya niku. Ini angger anake sing sugih, anake sing sugih wong tuane dadi Pembantu. temenan, jadi pembantu. Wong ayane Allah ya Karim, nunut raga wis sepuh beya. Bok ya saben enjang teu melakukan unjukan sarapan biung. Kadang wis direwangi nyapu mubeng-mubeng be urung ditawani ngapa-ngapa. Wonten anak sing tegal kaya niku? Kata. Anak sing tegal kaya niku wonten? Kata. Ya makat Angkat. seragaman. Kadang ya Allah ya Karim. Orang wong tua, orang mengaring mertua pada baik. Dia mertua, priang orang mari-mari karo nyapu ketemu batil ya iklami tege mertuaku. Priang wisuwe ning ora Mati-mati. kalau rapat terus ya. Ya, mertuaku temenan. Priang wisuwe ning ora mari-mari apa mati-mati jalan. Mati-mati. Niki anjir dalam derajat anak ya Allah ya Karim.
Birang-birang nak wong tua musuh wong tua kawin fitnah wong tua ya Allah. Ada masya Allah. Sing paling bejujang maning mantu lanang. Nah, Marto. Iya ngeranak sih anak wong geti-geti ya. Dibolak-balik wong anak kayak apa ya? Anak tembung tega larane ora tega. Tega larane ora tega. Patine. Lah wong mantu. Ukul dari temel. Ibu nih. Gak apa-apa ora. Ya apa-apa ya ora. Dari temal kok klamite wanine sembranaring mertua. Menangi mantu sing kaya niku menangi. Persis. Wis iki wong awak makat wong. Ana nyuwun sewune. Sundul langit ngelmune. Walaupun ahli ibadah. Anak sembrana karo wong tuane mantu sembrana karo mertuane aja ngarep-arep waras slamet dunya akhirat. Aja ngarep-arep ketemu berkah. Apa maning kok mengaring mertua nyuwun sewune, mertua wadon. Kadang sing paling bahaya mantu mertua wedon niku jan. Kaya orang anggap temenan. Pada wani sembrana. Ya Allah. Milo zaman akhir. Anak sing pada wani kali wong tuane suul adab. Mantu teng mertuane suul adab, rakyat teng pemimpine suul adab, murid teng gurune suul adab. Wong wadon teng sing lanange suul adab, santri teng kiyaine niki nyuwun sewune nutup berkah barokah bumi langit. Naudzubillah min ajandarane Aceh sing biyen dadi sambi Mekah kabar iki. Seniki tumun-tumun bencana ya. Mereka tsunami ya. Mereka ya Allah ya Karim. Niki ngerti ceritakan ya kedawan-dawan sing namine maksiat mriko siang malam. Konon menurut cerita cara temriki kafe si wonten nggone ajoji wonten nggone temriko pun terbuka siang malam wis padha ora eling menungsane. Mugi-mugi yo si kayu buayan Kebumen Jawa Tengah min ahlil barokah Allahumma amin. Kulo kali panjenengan saestu dipun tebiaken saking rubito qoribna ila rahmah, qoribna ilal jannah, qoribna ilallah, qoribna ilan nas. Edak sedulurane Allahumma amin. Edak rahmate Allahumma, edak berkahe Allahumma, edak karo swargane Gusti Allah. Amin amin Allahumma amin ya rabbal la ilaha illallah. Salam al-malikul aqumubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'din amin. Malik la ilaha illallah al-malikul aqumubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ojo siro banget ning alam malaikat loro pati blilang lirik maring siro lirik ade malaikat arep jabut nyawa siro gone jabut
disemui banjur tandang karo kondo aku iki mung sadelmo kowe ora kena semoyo la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'di amin. Bila mana? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'di amin. Waladun solihun yadmulahu anak sing iso junjung dhuwur mendem jero pundike kae wajibke dibayar ngoten nggih kewajiban salajengipun tiyang sepah ayyungal limahu idza muqila pendidikan diperhatikan penting napa mboten sih pendidikan sih penting napa mboten pendidikan sih sing wajib mulang anak cara bicara agama kiai ini apa wong tuane? Wong tuane apa kiai ini? Ayo, sing wajib mulang sinten? Wong tua. Ini wong tua boten mampu akhirnya kiai ini. Nek kaya niku kewajibane wong tua gugur napa tere? Kuli guguraken kewajiban sih pripun wong sing wajib mulang wong tuane. Pasrahkan aturakan kali Pak Kiai aja dijor ngaji yang mana orang yang gugurakan kewajiban bapak itu Pak Kiai dalam sowan pindah di silaturahim kaping kali pasrah anak kulo monggo dipun ucal direngaos bidinau mriki kaya niku napa mboten ya karo gawa wong pamite masyaallah gue tekan kaya niku yang ngae-ngae. Aduh. Nyuwun sewune anak nganti hatam Quran agar sing cerdas sing pinter niku kan kawan tahun gangsal tahun Pak Kiai nggih. Niku sing cerdas sing pinter kan mboten goblok. Wah wis temenan 6 tahun 7 tahun. Agi wong tuane biro gelem mulang kiyaine sing mulang diwaya apa-apa ora kadang sing kepaidun. Di Jakati Pitra pisan malam badan be bali ini lambari bijat ngomong bae kaya iki ya panen kene panen ya ya Allah iki ngerti ayyungal limahu idza muqila pendidikan berbahagialah orang tua kakek nini rama biung abake kula sampean bodoh biyen orang ngaji ora sekolah. Zaman riyen pendidikan ki nyuwun sewune mboten kaya zaman seniki nggih. Nek biyen jere timba goleti sumur siki sumure marane timba artine nopo? Biyen kepengin luru banyu, luru ilmu ala sumure adoh nang mrika-mrika gawa timba go. Marani mrika. Zaman seniki alah banyu kan pada selintang be tekan mriki. Banyu sempur be tekan kene, dek-dekan anu ring toren be tekan ngarepan kaya niku sumure tanang mburi. Ini ngarepan dene krane bisa mandur. Iku zaman seniki. Bicara ayyungal limahu idza muqila. Betapa pentingnya ilmu hingga berkaitan keluargane. Rama biung kaki ini mboten saged napa-napa, ora bisa Allahumma, ora bisa robana, ning anak pada ngaji, derek TPQ melu madrasah teng Pak Kiai. Anak bisa Allahumma barik lana fi ma rojak wa qina. Itu apa sih? Madang. Itu apa kan? Madang.
Donga madang. Madang. Apa genah kuwi genah? Ora lah. Genah donga madang genah. Kudu Ayo. nek nang pelangi medhitongane kaya kowe kok. Allahumma barik fima waqina kuwi donga apa? Madang. Genah kuwi genah. Jal goleki ana madange ora. Udune iki udu nang gone Pak Kuat maksude udu. Nang lafal dongane iki ana sing artine madang ora. Kaya niku maksude cringutan ngene kuat ana madange ora. Bisa waning Allahumma barik lana fima waqina Allahumma do Gusti Allah barik lana mugi panjenengan paring berkah datang keluargane kula. Putu sing donga kaya niku kakine kebagian apa mboten? Kebagian apa mboten? Rama biunge sing ora bisa ngapa-ngapa kebagian apa mboten? Allahumma barik fima roja kelawan sangu barang nopo kemawon ingkang sampun panjenengan paringaken dhateng keluargane kula minangka rezeki Gusti Allah. Waqina mugi panjenengan Gusti Allah nebiaken dhateng keluargane kula sedaya nggih. Wong putune bareng melu tepekian, bareng putune melu madrasahan, bisa waqina ngada. Mugi yo keluargane kula dipun tebiaken saking ancaman siksane geni neraka. Anak putu iso ndonga kaya niku Rama Biyung kakine nimbah buyut kebagian kabeh. Allahumma amin. Ana madange pura. Dereng. Ke maning dereng-dereng uduane gone kuat udu. Lafale donga dirungokna goboke reng. Urung. Jal baleni dong. Tok sending jal. Miken di miken. Ada gogonan ya dong nang ora uman. Miken di miken. Wor. Allahumma tu Gusti Allah Barik lana mugi panjenengan paring berkah datang keluargane kula fima rozakta lawan samu barang nopo kemawon ingkang sampun panjenengan paringaken minangka rejeki datang keluargane kula. Waqina adzaban. Mugi panjenengan Gusti Allah nebiaken ngedohno kula sakeluarga dipun tebiaken saking ancaman siksane geni neraka. Ana madange urung bae. Maksudnya ki artinya nama madange ora artine. Ngonten. Goblok berarti terus mungkin. Niki donga berkah artine anak putu ndongane iku sedaya keberkahan. Allahumma amin. Berbahagialah putra wayah sing diperhatikan bab ayu ngalimahu. Oh jadi betul tenan yo berarti anak tenan ya. Puji enggak kena puji. Niki ningali itu kita ngaring perkarane mugi-mugi ayu ngalimahu idza mukila tugi ayyar zuqahu rizqan halalan thayyiban. Amin Allahumma amin. Pak Kuat Muhammad Saifuddin nggih. Muhammad Saifuddin leres nggih utawi Pak Kuat. Ibu Tuti ngoten. Ibu Astuti Kunjarwati panggilannya sinten sih? Oh Wati sanes Tuti. Bu Wati ayyar zugoho rizqon halalan thayyiban. Hati-hati nafakoi datang putrane. Padang Bu nyuwun sewune aja asal padang racun didulang-dulang nang anak. Umpami diparingi uang belanja teng bapak ya falangan takon pak ya duit halal apa haram. Nah, semaure kayak nego agi lurus sing haram be angel apa maning sing nyuwun sewune ora kurang. Zaman seniki pada judi online ngeswot
umpani anak, umpani bojo Bu, paling ngatakon, ki gareng ngundang anak bapak, ya nu genae kanthi sangan parane tau takon kaya niku? Blas. Alah, bara-bara. Yakin Wis mugi-mugi lah mugi-mugi. Ayer suka rizqon halalan thayyiban. Soale napa? Rezeki sing halal berkah niki bakal sing dadi darah dadi daging. Nah, angga ditulangi racun dina-dina bahayane napa mboten? bahaya Pak. Bahaya. Napa malih nyuwun sewune zaman seniki ya ukur pada wal gedual. Orang mikir haram, orang mikir halal. Bu kue sepatu bu, sandal, bu ula bu, kadal, bu watu bu, aspal, sing penting kena di. Nah, sing hati-hati soalnya nopo, niki bakal dipun hisab dunia akhirate. Moga umpami kok banda dunia kulo sampean kecampuran ketitipan barang sing boten sae, barang sing kelebune boten halal. Unsure boten kesengajaan hingga hukumnya udah hukum haram tapi subhat. Kayak niku sing paling bahaya teng lingkungan pedesaan kayak niki ketone kaya wis halal kaya bun sae ternyata tesih kathah makruh kali tonggo tepalie. Contoh anak glugu doyong wite sinang kulun wates wite ning doyonge nganti tekan wetan wates niki sing duwe wit mboten kena mangan krambine Pak. Enggak kena Nur. Ora kena. Malah nuriman sregep. Duwe wit ning ora duwe woh. Soale goli woh nang karangane tanggane. Oh nek kaya niku wae nggo tanggane nggo sing wetan maning gak duwe wit ora garep mangan. Sing kulun ya ora kena, sing wetan ya ora kena. Hukumnya pripun? Kudu dibagi. Ning daripada padu mending ditegur. Daripada padu mending ditegur apa maning sering nibani payune tangga. Bareng kon negor disit glugu karo omahe wong urung ana omah wae glugune wis. Ya nasi di glugu kaya niku. Wonge nang kene wonge. Semampluk yakin. Barang sepele ning nyilakane soalé napa wonten aturan wonten hukum ayar zuqahu rizqon halalan thayyiban. Pados keberkahan sareng-sareng setumpuk bathuk senyari bumi tetes sing ludira niki ngrugis kadha tekan bumi rawe-rawe ratas malang pulung bisa. Padahal anu sekandung kakang karo adi seprene nganti ora takonan. Menangi sing kaya niku menangi. Ya niku agar dugi perkara sing kaya niku ya Allah. Mugi-mugi kula kali panjenengan sareng-sareng dipun tebiaken saking fitnatuz zaman ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ingkang terakhir khusus Sohibul Hajat kula kepengin takon wonten izin nonton tembungan jere kuat warung napa niki anu? Sembako. Nah, khusus Sohibul Hajat. Amal, Pak. Kalau nabi akon amal hindari bab riba. Auful kaila wal mizan. Ribane bakulan saking gampange siki duwe barang. Kok ngomong ora duwe, dumeh krungu esuk bakal garap ngundang. Duwe barang contoh minyak goreng sebulan maning esok apa meneh tekan puasa regane larang kuda sakake regane murah ana wong tuku duwe kok nganti ngomong ora duwe gula dol ngenteni regane iki badine pun riba Regane urung pikir.
Niki agar dugi tengaring hukum, dugi tengaring aturan. Ana yang ngomong, ana ora yang ngomong, ora kesane berkah. Terus malih riba bebakulan sing sering kejadian, rasa rumangsane wis bener wis main. Angger tuku regane 1000, barang utang regane 2000. Utang ataupun tuku kudune regane pada. Tuku dia berbolong ngatus, didol 1000 rugi. Tuku rega 1000, barang didol ya 1500, angger gerdu utang na ya 1500. Ini biasa nih, angger diutang na jadi. Nah niki. Ini pun saya. Ya bicara tentang mereka wonten buat warung, mana kalau takut warung nopo. Bismillah, ya Allah. Auful kaila wal mizan, benjang abot sanggane nalikane dipun hisab ten dinten kiamat. Jadi banda-banda riba niku pada wujud dadi udah kelabang geni, jengling geni, apa-apa geni, pada muni manga-manga ana maluka, aku bandamu sing nang dunya. Iku benjang-benjangnya. Wis mugi-mugi berkah sareng-sareng amin Allahumma. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radallahu tabaraka wa ta'ala an ula sahabati sayyidina Rasulullah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin. Allahumma ya Allah, hamdan yuafi ni'amat wa yukafi mazidan. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalli wajhikal ngadi wa karimi sultan. Allahumma dina wa barik lana maladil islamin ali sunnah wal jamaah bi rahmatika bihamdika wa bimamunika nas'aluka ridhoka ya Allah dan waridatika nuril hidayatil murna warahmah wal barokah. Allahumma salimna ya salam, salimna ya salam, salimna ya salam bil istiqomah wa husnul khotimah wa hisabina dakhulal jannah. Allahumma julna wa jama'atana wa jamingil alina wa ahlina ajma'in, khususon anugerah Muhammad Atta bin Bapak Fuad Muhammad Saifuddin, tapi Bapak kuat. Allahumma ya Allah, waladun solihun yadmulahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tunggu sapu jagat sarang-sarang. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad. Amin amin ya rabbal alamin. Kekirangan saestu nyuwun panyekap kalepatan nyuwun ngapunten lahir batin nggih. Mugi saged pinanggihan malih ingkang langkung barokah. Tutup sareng-sareng kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahul musta'an ala sabili ridwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lir tandune wis sumene tak ijo royo pasenggo bocah angon benek no limbe kuwe lonyo benek no panggo baso toto tiro selawat sholatullah salamullah ala rasulullah sholatullah ala mullah ala yasin habibin
tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi alil Tonton tiro kumitir Tondo mono Kanggo sebo Mumpung pada Mumpung jembar Yo surah Salatullah ala Toha Rasulillah Salatullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah Tawassalna bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu, kebosan muslimat kaum mati mengadang ing di pengaosan ingkang sampun kawentar sabtu panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Amiruddin SPD saking Tlatah Bonsari Petanahan. Mugi-mugi kanthi pangaosan menika saged nambahi iman takwa kita wonten ngasanipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Saking kawula wiwit turuwang dalasing wasana kathah kepatenipun kegiranganipun saestu kula nyuwun sagunging samudra pangasami pakhiron ihdinas siratal mustaqim. Sumasalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penerbasanipun para Bapak Ibu ingkang sampun nampi daharan monggo kalau dianglapi kanthi sekeca sumangga. Sallallahu Nabi Muhammad ya Rabbi sallu alaihi widadari anggesari Allah
Anak B, Pak. Tahu wis. Balik video.
Jarutan nabi wani piro? Sallallahu Nabi Muhammad ya Rabbi sallallahu ya
aturaken selawat elimo siro maring pangeran nira. Selajengipun inggih menika skores dahar sakwasipun.